Aku entuk sasmitaning gaib. Sasmitaning Gusti Mahanasa, sasmitaning Jawata. Lan sak temene sadurunge kowe ngandhakake Entawara Drupadi kuwi tindak saka negara Ngamarta, aku wis ngerti. Aku wis ngerti. Aku ki nek ngerti ra tau omong-omong. Ming meneng. Iya. Ning tak ndem ana ing pikir, tak cocoke karo kasunyatan. Lah kok jebul bener. Kowe sowan mrene iki ingkang wigati takon menyang ndi tindake Dewi Wara Drupadi. Cocok Werkudara, cocok. Aku ngerti. Kowe ngerti? Ngerti. Wah, yen pancen ngerti. Pancen bener-bener kowe Durna guruku, Durna bapakku. Sing wajib tak sunggi-sunggi. Sing wajib tak ajeni, tak aosi. Wis cukup rasa ngalem bono kaya ngono kuwi. Wis rasa dadak tok alem kaya ngono kuwi aku wis do ngerti nek Durna ki kondang penita manyor-manyor. Sak ciptane dadi, sak sediane ana. Iki ming iya. Ora ana liya ning jagat. Iya. Mula sak banjur aku tak takon karo kowe piye munggo nggonku bakal ngupaya. Ngene. Apa-apa kuwi ana tembungan jer basuki mawa biaya. Apa Kakang? Jer basuki mawa biaya. Mawa biaya tok, ora nganggo biaya. Supaya cetha utawa jer basuki mawa biaya, ngoten lho. Cethane ngoten niku. Jer basuki mawa biaya. Yo. Mula apa-apa sing arep digayo ki kudu nganggo pitukan. Wis mesti kuwi. Ora bakal iso disilaki. Yo. Apa-apa sing bakal dilaksanani lan digayo ki kudu nganggo pitukan. Wis mesti. Pitukane apa? Ah, kowe nek tak kandhani mengko aja kaget. Ora. Dawing Jawata ingkang tak tampa nalika semana Jawata rawuh ning sanggar Pasemeden suci. Ana ing pertapan Sukalima, kleper. Jawata mabur ning dhuwurku. Tumune paring dawuh karo aku Begawan Durna. Kowe engko arep ana wong takon ya kuwi putumu anu anakmu si Werkudara arep takon menyang ndi lenggahing para Drupadi. Lah, kowe tak kandhani Durna. Drupadi iki papane saiki ana ing kene, kahanane kaya ngene, statuse kaya ngene. Yo. Ning kudu nganggo syarat Begawan Durna. Syarate para Drupadi gelem bali marang Praja ing Ngamarta, ning kowe kudu nganakake kambil. Ora taya kowe. Dik Mate, Pripun? korban niku lho tumbal kok kambil. Tumbal. Wah, iya. Tumbale apa? Apa sapi, apa kebo, apa wedhus, apa wujuding pitik sing wernane mulus? Dudu. Ora ana pitik sing wernane mulus. Pitik kabeh wulunen kabeh. Sing mulus ki mung sikile menungsa Werkudara. Nek sikile pitik ki ana wulune kabeh. Yo. Kebo ya ora nganggo, sapi ya ora nganggo. Yo. Ning sing kudu tak dadekke tumbal kuwi wujude menungsa utawa manusia. Iya. Sapa sing kudu tak dadekke tumbal? Paringa pangandikan. Monggo aku sagu dadekke tumbal menungso mau. Sabab yen kanthi Drupadi ora kundur ing negara Ngamarta. Wah, mbarep kakangku mesti bakal nandang loro. Bener wong sing jeneng kelangan karo gegantilaning ati. Kelangan karo jejantunging ati, kelangan karo memaniing ati. Mula ora jenemu kan yen to bakal tatu atine. Kang mangkono bakal nandang lara. Monggo kembange lara iki bakal tekaning pati. Yo. Ah, kowe tak kandhani manungsa sing kudu dadi tumbal. Ya kuwi supaya dadi srana kunduring para Drupadi. Ora kok piyayi kok Werkudara, ming gampang. Dudu piyayi, Dudu. satriya, Dudu. brahmana. Dudu. Wah, apa sewijining nayaka? Dudu. Apa Punggawa? Dudu. Wah, Dudu. durung. Piye kowe arep ngomong apa? Apa kawula cilik? Cocok. Kuwi sing tak arepake. Kawula cilik. Wah, kawula cilik ora salah. Aku malah ora mentala. Yen wujude korban mau Nalindra sing watak angkur tak betetane. Kok sik Werkudara aja kesusu ya. Kawula cilik kuwi ora kok kawula cilik lumrah, ning uga abdining ratu. Wah, abdine ratu.
Wis siap siaga nampani dawuhku. Wah, iya. Ora kaget? Ora. Mentala lahir batin. Ora mentala sebab apa? Yen panjenengan wis mentala lahir batin, gandeng kowe iki Satriya Werkudara sumpah dhisik sadurunge aku ngandhakake. Wah, kowe sik sing ngandhakake. Ora, kowe sumpah sik. Nek kowe ora gelem sumpah, aku ora gelem ngandhakake. Yo, aku sumpah. Disekseni dening bumi langit lan kabeh isi-isining jagat. Sekseni dening bumi langit lan kabeh isi-isining jagat. Tenan? Yo, tenan. Ora bakal mingko. Ora bakal mingko. Mana kakelu ngono. Sing kudu dadi korban, dadi srana kunduring Dewi Waradrapati ora kejaba amung. Ya kuwi ana kawanmu dhewe, ana kawan Madukara. Antaraning siji antaraning telu, Gareng, Petruk apa Bagong Werkudara? Kaget to kowe? Ketok pasuryanmu, ketok rupamu barang aku muni siji antaraning telu. Nala Gareng Petruk apa Bagong? Wah, ingkang pasuryanmu ingkang sekawit bingar padang kala kedadi ciput. Pucet. Pucet. Ketok nek kowe kaget. Ayo, mengkari saiki tak tantik. Wis kebacut sumpah. Satria ki nek nganti ngelincati apa ganti sumpahe, wah bakal tetel kasatriyanmu. Disoraki dening jagat, dipoyoki dening donya. Ing atase Werkudara Satria kondang, ing atase Werkudara ki Satria pengpengan. Werkudara ki sapa sing ora ngerti marang Werkudara? Kabeh padha keberbeken marang ngumandangi Raden Werkudara. Lah kok dadi kowe ora mangkat? Meng perkara dadi gawe tumbal, ya kuwi wujuding para kawan siji antaraning telu. Apa kowe mesakake? Apa kowe perkara wis tau-taute dilabuhi dening para kawan? Wong ki nek gagas karo labuhane wong ora rampung le nyaur Werkudara. Wong ki nek gagas karo kabeciane wong ora rampung le mu nyaur. Najan tekan enteke umurmu ora bakal iso paripurna. Mergo wong urip ku ora bakal iso urip ijen. Ning kudu urip ngetasa sumandhing marang sanak kadang mitra kawruh tangga tepakulan sapiturute. Yo. Wis sumpah lho Werkudara. Nek nganti orang netepi sumpahmu, oh tetel kasatriyanmu. Ora guna nggonmu madheg satriya seprene-seprene. Entek-entekane mung ora sida mateni karo ponokawan siji antaraning telu. Merga kowe iman. Iya. Apa kowe mentala yen anak Prabu Darmakusuma ya kakangmu dhewe? Banjur bingleng, ngengleng kenganglangan. Ora weruh kiblat merga koncatan karo garwane Dewi Waradrapati. Apa kowe luwih iman Bagong mangane kadangmu tuwa? Yen kowe luwih ngeman kadangmu tuwa, Bagong Petanono. Patenono. Kok kon metani? Patenono sik to Dik Pate. Bagong Patenono. Bagong Candak Suda kuku Pancanaka dlep. Bagong mati. Dewi Waradrapati kundure negara Ngamarta. Ning nek kowe ora mentala, ayo semangga. Aku wis menehi dalan lho Werkudara. Aku wis menehi dalan. Aku tak takon. Takon apa? Kuwi tenan apa gara? Gara. Anu tenan. Iki entuk sasmitaning dewa. Wah, iya. Ora percaya karo aku Werkudara. Ora percaya karo Bangandurna. Kowe tidak karo Bangandurna. Nek kowe ora percaya karo Bangandurna, terus apa gunane aku menehi ilmu kowe sing nyatane kabeh iso tok gaya lan kuwi kabeh ana nyatane. Wah, iya. Ayo tindakno. Wah. Aku ra mentala. Lah ra tenan. Nami perkara ora mentala ta? Bagong iki terus apike nggo napa coba aku tak takon. Ming gawe kisruh. Bocahe glelenge ora jamak-jamak. Pateni. Wah, ora sah. Wedi ora ana Bagong kok njur sepi aja wedi. Mengko aku sing Bagong. Medhi saya atos suarane. Wah, piye Werkudara ora bawe-bawe. Wis gek menyang kono gek ceket-ceket. Bagong tau tate momong aku. Sing momong kowe ora ming Bagong. Nek dipikir sing momong kowe iki pirang-pirang. Ora usah to gagas to. Aku somong to, nek niteni karo kabeciane wong, wah ora bakal enteke nggone males kabecian mau.
tur dasare Bagong karo dulure kabeh iki netepi larang kewajiban minangka dadi batur, dadi Panakawan. Kewajibane batur, kewajibane Panakawan kuwi momong karo bendara, wis kewajiban. Dadi ora mujudake sawijining kebecikan ning mujudake sawijining kewajiban. Wah. Piye kok malah babe-babe iki? Kowe acahke kolonjono malah kowe. Madake sapi. Wis gak dipateni sapine. Anu Bagonge. Wis gek menyang. Lah ora gek menyang kok. Wah, anggap kowe satriya tetel kasatriyanmu. Wah, njaluk ngapura Bagong. Rumangsaku kok saka seneng-senenge Kakang Durna kok nganti lelinggo karja kok karo mencolot mak gludak. Wela ning ya ampun seneng-seneng sik Kakang Durna. Lho, kok ora seneng sebabe? Bagong durung karuan mati. Mesti mati. Mergo sing mateni niku dudu wong Kurawa, sing mateni Werkudara. Bagong ora bakal wani karo Werkudara. Oh, ngoten nggih. Werkudara tekan Karang Kadempel. Matur karo Semar. Yen to Bagong disuwun dening Werkudara. Ngoten Kakang nggih. Bagong candha Werkudara. Sirahe sabetke ngebuk. Gluduk. Bagong gagar otak. Nggih. Terus tekaning pati. Nggih. Kula kalih sampeyan ethok-ethok layat. Oh, nggih. Men ora ketok nek kula kalih sampeyan sing ngakon karo Werkudara. Oh, ngoten. Dadi sing ketara dadi napa nggih? Menungsa sing mateni Bagong mung Werkudara tok, Werkudara ora dikongkon dening sapa-sapa. Ning mengke nek teng layatan ketemu Werkudara pripun? Etok-etok ora kenal. Oh, nggih. Ngagem kacamata riben. Oh, nggih. Ireng. Samban duwe. Kula duwe loro. Oh, kok akeh men. Karo nggo nyambi tukang pijet. Oh, nggih. Nggih, Kakang Durna nggih. Nggih. Matur nuwun Bapak Durna. Sami-sami nggih, sami-sami sampun. Dipun mesthekaken menawi Bagong menika mangke pecah. Bagong mati, Petruk nelongso. Nangis neng kuburane Bagong 7 dina 7 bengi. Petruk kudanan kepanasan, masuk angin, mati ngletak sian mriku, kubur jejer karo Bagong. Oh nggih. Petruk karo Bagong tekane mati gareng nunggoni sareane wong loro niku. Sedih hatine ora gelem bali, kudanan kepanasan. Gareng mati sisan. Gletak teng riku kubur dadi siji. Wih. Semar sedih mergo anake do lara. Semar nunggoni
Saryane Gareng Petruk Bagong. Kudanan kepanasan, kudanan kepanasan. Semar lara gletak teng riku. Mati. Lho. Pandhawa pun mboten duwe pengayoman. Pandhawa ora duwe wong sing ngayomi. Kantun Kresna. Kresna ngerti Panakawan mati, sedih. Kowe hubungane apa? Kresna kali para Panakawan. Hubungan gelap. Oh. Sedih atine terus nunggone teng riku. Kakang Semar. Pokoke sarwa nangis Kresna. Kudanan kepanasan. Kresna mati. Lho, napa mboten gampang? Niku cara mateni Pandhawa. Nuwun sewu, Kresna ora bakal kepanasan kudanan wong dipayungi Udawa. Oh iya. Sampeyan kok ngegol-goli pikiran kula ta, Depati? Mboten ngegol-goli kula benerke. Wong pikiran sampeyan niku salah. Pun ngoten niku pokoke jalure ngoten niku. Oh nggih. Kresna mati, Puntadewa Werkudara Janaka sedih merga kelangan Kresna. Wong telu niku lara kabeh. Mlebu Kaude. Pundi? Kaude. Niku nggih napa niku? Niku lho sing nggo mriksa cepet banget niku lho. Unit gawat darurat UGD. Kaude niku dudu UGD. Nggih. Mlebu Kaude terus diinfus. Puntadewa Werkudara Janaka mati. Oh nggih, kari kembar loro. Nggih. Kembar karo kakange mati mongko sing ngomani kembar niku Pandhawa telu. Pandhawa telu. Darmakusuma Werkudara kali Janaka. Nggih. Kakane telu sing ngomani dheweke mati nelongso kembar. Oh. Terus darah tinggi. Nggih. Mlebu ICU. Napa? ICU. ICU. Tulisane ICU. Nggih sak karep sampeyan pun. Boten matur nuwun. Sami-sami nggih. Kembar mati, Sengkuni sedih. Lho, kok tekan aku barang. Kula niku mboten melu. Loh, sampeyan ajeng mati mboten? Mboten. Kula katur ki sedih nek ajeng mati. Mun urutane gampang ngoten niku, Depati. Nggih. Boten. Wonten dawuh. Sampun remen rumiyin. Dereng katelan kasempatan. Yen tertentu mangke anak kula Werkudara saged mboyong kuandhanipun Panakawan tunggalan tapi tiga. Nggih. Samangke Pamanarya wonten dawuh dipun odha lampahipun Werkudara. Menawi samangke Werkudara kasempatan mejahi Panakawan panjenengan wangsul wonten Garing Astina. Menawi Werkudara mboten saged mejahi para Panakawan dipun ambyak Werkudarane wae sing pateni ora sah Panakawane. Ngestaken dawuh yen pamit madal pasilan Go Prabu Karna. Kula aturi dados cucuke ngajurit. Nun sewu kula mboten sagah. Sababipun kathah pakaryan ingkang nengga ingkang rayi ingkang raka wonten Garing Awangga. Klilanana kula nyuwun pamit, kula mboten badhe tumut-tumut perkawis pejahipun para Pandhawa lan pejahipun para Panakawan. Nggih menapa kados mekaten. Inggih, sampun ngantos dipun tangleti menapa sababipun. Namung kula mboten badhe tumut-tumut ngaten kemawon cekap. Nggih, matur sembah nuwun. Sami-sami. Sampun nggih, sampun. Mboten sanipun terasaken rembakipun sampun. Boten kasinggihan. Yayi Surtayu. Surtayu. Wonten dawuh. Timbali anak Prabu ki lho. Iya. Wonten dawuh Koko Prabu. Budhana kang padha sebo ingsun kundur ngedatun kula nun parmatal wasilan. Nyun tampahing pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dimas Surtayu. Purna gatining pananggilan. Sanutasa kundur kedatun jeluk saking dampar karo kinampit gambaran gading kadhiraken sangganing Promban Ceti manggung ketanggung Joko Paloro ing sami ngampil pacarane keprabun. Kawis dengan saking mandra tindak Sri Naranata ngantos kadya ngirang penggaling Sri Naranata wau. Mansengkunar. Ola ingkang putra Imban Jajungun puntur sasana Swadong Dawula. Werta-werti. Mansengkunar metu nglatar numpak dokar kula terus sasana nungsung kabar lho. Mansengkuni werti medal jawi numpak pitmini kula terus sasana nungsung pawarti werta. Werti.
Kepareng kula ngaturaken Herminakata man. Tegese apa Dur? Hermenika toya mina menika ulam, kata menika galak. Sagala-galahe ulam kestrambahing toya tesih galak atur kula man. Pamanadyan putra pun Kartomarma. Kula jumadhong dawuh kula ngaturaken sarpa mandalika. Sarpa menika sawer manda menika mandi, lika menika upas sak mandining upas sawer tesih mandi atur kula. Pamanadyan kula pun ngaturaken Gandharwa mangsa jalma. Gandharwa menika buta mangsa menika mangan, jalma menika menungsa sak galak-galake buta mangan menungsa tesih galak atur kula. Kula nyadha to, Mas. Kula ngaturaken Tirta Cantaka. Tegese apa? Tirta Cantaka. Tirta niku banyu, Cantaka niku kodhok. Pamanane senguni kaya kodhok. Edian. Ya, tak trima. Kowe kok nganti ngina karo aku. Paman Cengkuni. Durma Gati, nggih man, kepalang kula ngaturaken jalma mangsa nasi uduk. Apa? Jalma mangsa nasi uduk. Tegese apa? Jalma niku menungsa, mangsa niku mangan nasi uduk niku enak. Sak galak-galake menungsa mangan sekul tesih galak atul kula man. Paling menurut Durma Gati cuma dong dawuh. Iya. Pripun kabare, Mas? Enten dawuh napa, Dur? Lho. Enak kandhani ya, Le. Iki mau jroning parapatan agung kaya biasane ngrembug babagan patine para Pandhawa. Lah, tenan lho. Ora ana rembug liyane wae piye. Pendak-pendak nganake pasewakan, pendak-pendak nganake pasewakan mesti ngrembug patine para Pandhawa. Nyuwun pangapunten lho. Kula niku malah sing dianggep nayaka mboten tau tatih kula dipun caketaken sowanipun ning kula niku malah mikir. Jane napa kok Prabu Duryudana mrika nuwun sewu mboten gadah pedamelan nuripun. Lah ing atase ngrembug kok mesti ngrembug mateni Pandhawa, ngrembug mateni Pandhawa ya ngrembug liyane niku ora ya akeh to. Iya mancenangi anak Prabu ora bakal ayem penggalihe, ora bakal tentrem penggalihe yen to Pandhawa isih urip. Lah nggih, terus nganti dirembug nganti dedreg jroning pasewakan wekasan ya kuwi pepundhenmu Kakang Prembandurna menehi Gu Pertikel. Pertikel lho. Yen arep mateni para Pandhawa kudu mateni Ratu Ndarawati siji, angka loro Semar Badranaya sing dadi pamomonge para Pandhawa. Wah! Cecak nguntal cagak cebol gayuh wulan wuta ngetung lintang tangeh lakone jebak puruke. Wong kurang gaweane, wong tentrem-tentrem urip kok ando golek sirnane Koko Prabu Ndarawati karo patine Semar. Kula tak takon wong sak ngestina niku sapa sing iso mateni Semar karo Ratu Ndarawati? Edian. Woh, ketoke piyai-piyai ning ora nduk pikiran. Kosong mlompong. Kaya bumbung wong wang. Lah mbok Sinuhun Ndarawati niku dikrubut wong Kurawa 100 niku ora bakal menang. Pun, aja kok Kurawa 100. Senopati Ngastina niku ngrubut Koko Prabu Ndarawati ora menang, Mas. Aja kok Ratu Ndarawati, Kurawa 100 kok ngrubut Semar ora menang. Sampeyan kok ora elek-elek, sampeyan kok ora ngandani mongko patih niku wong nomor 2 teng negara Ngastina. Wajibe sampeyan niku luwih tuwa kudune Ratu Gustine kleru niku sampeyan ngandani, ning sampeyan ora malah ngrojongi biadab sampeyan. Sik ta. Iki kok aku malah tok seneni iki pito. Lho nggih sampeyan niku senengane wonten niku kok. Niki ra ulung mesti enten gawe gitu. Mesti enten gawe kula tak nyuwun prisa. Gawene kula ngono apa? Lah iki mau bareng Kakang Prembandurna ngendikake golek patine Semar iki gampang. Gampang pripun? Mbok turunane kon temandang karya. Ora monggo cangkem. Iso omong ora iso temandang karo sing kon temandang Kurawa niku arepe pripun?
Kakang Durna ora arep akon kowe ming dikon baris. Lah tenan to. Tiwas ranggo sepatu. Kon baris. Iki Kakang Durna ngandhake yen to matine Semar kuwi kudu dijangka srana alus. Srana alus carane. Saora-orane kudu gawe patine Panakawan. Oh, la tenan to. Terus sapa sing arep mateni Panakawan? Panakawan Gareng Petruk Bagong kudu mati salah sewiji. Kulawa kon mateni Gareng Petruk Bagong ngoten arepe. Ora kok sik ta. Aku ki tak omong sik, kowe ki senengane kok nyentulani rembuku to. Lah sampeyan bola-bali anggere dawuh mung marahi mangkel ya, Mas. Lah iki mau terus tekane Werkudara. Bodho ora kowe. Mesti Kurawa didhawuhi kok nyekel Werkudara. Wah, toto perban. Do siap-siap Alteko. Argo ngapa? Albutil. Nggo nambani lumpangan. Jongkulmu melonjot ora. Werkudara tekan kene kowe ora takon nyekel Werkudara, ora takon mateni Werkudara. Lah terus Werkudara sing saguh mateni piranganing Panakawan siji ing antaraning telu, nek ora Gareng ya Petruk, nek ora Petruk ya Bagong. Lah nggih niku apik pertikele. Terus niki pripun Kurawa? Dawuh anak Prabu Duryudana Kurawa ki nen budal sajuru-juru. Nggih. Ngetutake laku ning si Werkudara nek pancen Werkudara kelakon mateni salah sawijining Panakawan kowe bali marang negara Ngastina. Nah yen Werkudara mung semaguh tanpa bukti tegese saguh nampa dawuh perintah ning ora ana tumindake kowe kabeh samapta ing gati sawingking diri Werkudara dikerocok gaman dikerubut nggih. Aja nganti iso ucul. Wah, ora urung ya tetep perang. Saguh ora dur, mboten saguh temen dikunjara napa? Dawuhing ratu kok mboten saguh. Kartomarma saguh, nggih, sagah paman. Swatama saguh, nggih, sagah paman. Citraksi saguh. Napa nggih? Sagah man. Nah, Durma Gati ya saguh. Ya nggih, nek mboten saguh ajeng pripun? Lah iya. Mangkat to dina iki. Surtayu tak tuding dadi cocing ngajurit nono nistaken dawuh parang bidan menika paman sing ati-ati mangkat ya Dur nggih nistaken dawuhan swemyo ngambrengeng kadi karunaning kaswase dosang kanta
ana babar pisan. Lah kok jebul kudu nampa kewajiban sing ora enteng. Monggo sing dawuh Durna bapakku. Bola-bali Durna bapakku anggere paring dawuh mesti ana kasunyatan. Buktine nalika aku didhawuhi goleki kayugung sesuai ngangin. Sartane aku didhawuhi goleki tirta pawitra maning suci. Kabeh kababar dadi kasunyatan. Mbok menawa iki dadi srana nggon Wisombayong kundure Wara Drupadi Mbak Yuku. Dadi tentreme. Wah, punta dewa kakangku Bagong. Kowe aja kaget yen pancen kowe tresna karo Pandhawa, kowe mesti kudu ngiklasake karo uripmu. Sapeng karna mawingis-wingis katon lerandheping Trisula netra markata lir kabaranang jagat wasanmu Bathara Wayapura jagat pancen tak sengaja rada nyelingker nggonku kondur marang negara Ngamangga. Aja nganti kadenangan wong-wong Ngastina. Pamreka mengke pengin ngelekake marang Werkudara keladu ing matrap. Nggone banget-banget percaya marang Begawan Durna nganti gampang diblethuk marang Pendhita Sukalima. Dimas, Werkudara adhiku cah bagus. Petuan nganggo nalar sing ganep aja buntung tembe mburine. Mengko yen kowe getun wis ora bakal bisa nglakoni meneh lho Werkudara. Samar pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winayu ing ngasepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup Tara Karna kakangku iya. Wah, nyegat aku sak jabaning tapel wates negara Ngastina. Dimas kadhahing pun Kakang. Pun Kakang ora bakal melu-melu perkara iki. Nanging gandeng pun Kakang nalika semono melu lenggah ana ing Datulaya tegese aku ngerti marang lakon ingkang bakal mbok lakoni. Pancen wis tak niyati, Werkudara. Piye? Petungen dhisik nganggo nalar sing ganep. Dimas, kasarane ngene, Karna kuwi saben dina campur karo Begawan Durna. Yo. Ning sithik kapercayanku karo Pendhita Sukalima. Lah kok Siadi manut. Nalika semono Siadi dawuh supaya mateni piranganing Panakawan siji ngantaraning telu. Apa Nalagaring, apa Petruk, apa Bagong? Coba to saiki petungen. Apa kelakon ing atase Prameswari kok mung dijoli nganggo nyawaning batur. Coba aku tak takon. Siji, kuwi pitungan dhisik. Angka saiki aku tak meneng ngerti karo Dimas Werkudara. Yen to labuhane Nalagaring Petruk Bagong kuwi gedhe tumraping kadang-kadangku para Pandhawa. Ora ngomongake kuwi jining kewajiban tumraping Nalagaring Petruk lan Bagong, nanging pancen Siadi ginulwentah dening para Panakawan. Bebasan sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil. Pamrih Panakawan ora duwe pangarep-arep apa-apa mung kepengin Pandhawa kuwi mulya dadi wong. Nyatane saiki ya wis padha mukti ngawibawa Nyakrawati nang negara Ngamarta.
kabecianing Panakawan ing mengkono mau apa bakal mbok bales nganggo lelakoning Syadi ing Mentala marang piranganing Panakawan. Coba pitungan. Nyai Waradropadi nggone tindak saka negara Ngamarta ora kudu nganggo dibantu bali nganggo bantring menungsa. Ora, Yai. Nanging kabeh mau mung minangka dadi pacobaning Hyang Mahanasa tumraping kadangku Yayi Puntadewa. Minangka dadi pamecut tumraping kadangku Yayi Prabu Ngamarta kepiye nggoning ngasah pikir sarta pangung kaling jiwa minangka dadi guru laki kudu ngupaya menyang didununge garwa yen to nganti ninggal marang Praja Ngamarta. Wah. Ayo pitungan. Mumpung durung kebajut sega durung kebajut dadi jenang. Syadi kudu metung perkara iki aja nganti Syadi mengko getun tembe mburine. Karna kakangku, piye? Aku ngaturake panuwun. Dene Karna kakangku wis ngandhani sarta wis tutur-tutur marang Werkudara. Nanging kuwi aja ngenrengke karo Begawan Durna. Aja mbok anggap kae pendhita cepethe. Kae pendhita sing dhuwur derajate, pendhita sing kondhak. Malah bola-bali dawuh karo aku nyatane ya kasunyatane. Contone bab apa? Kayugung susuhe angin. Tak goleki nyatane aku ya entuk gawe tirta pawitra manding suci. Sapa sing ora percaya karo Begawan Durna nalika semana akeh panunggalane. Nadyan Babu Kunti nalika sumantara nggondheli karo aku aja nganti aku nurut sarta mbangun miturut karo Begawan Durna. Nanging jebul kabeh kleru. Kunti Babu kleru, barep kakangku kleru, Janaka Kresna kabeh kleru. Nyatane aku wis entuk tirta pawitra manding suci saka pituduhe Durna bapakku. Mula wis dadi anteping tekating Werkudara. Apa wae didhawuhake dening Durna bapakku. Wah, kuwi bakal tak estokake. Aja ngalang-alangi lakune Werkudara. Jagat pasane Bathara wayah loro jagat. Lah dalah. Lah ya bener. Mongko akeh wong sing padha ngarani yen to Werkudara ki kang pengawak waja, tegese ora mundur saka geguntur, ora mendho saka pangrerepa. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Dadi pambekaning adikku Panenggak Pandhawa. Ya, Werkudara. Yen manjen sira Syadi wis wani nglakoni lelakon iki, lakonana kanthi tewaju. Perkara bener luput bejo cilaka bungah susah. Etungane wong urip nang alam padha kuwi mung mirna loro. Mung karindi sing dipilih. Sing ati-ati Werkudara. Muga-muga ora nganti Syadi kejlomprong marang juranging kanistan merga saka pokal gawene wong Astina, Yayi. Prabu Kala Sereng. Ya. Aku wis ngerti apa sing dadi niatmu nggonmu bakal mengku garwa lawan Waradropadi. Oh, lah kok dadi kowe ngerti? Ya merga saka aturing para mban ingkang padha matur kelawan aku. Babagan nggonmu tresna kalawan Waradropadi ingkang wis mbok pendhem pirang-pirang taun. Pancen bener. Mula kowe aja nolak, kowe aja duwa marang kekarepanku. Oh, iso edan. Ora bakal eneng tambane yen to nganti kowe nolak karo apa kang dadi kekarepanku. Nyatane aku wis tekan ana ing Taman Sari, tegese aku wis dadi putri boyongan. Nadyan kaya ora mbedah negara Ngamarta, nanging ora ana ingkang padha ngerti lamun aku mbok boyong marang negara ing Giri Kadasar. Ya. Mula upama bangga upama aku kuwi bakal mlayu sepira kekuwataning Waradropadi tan wurung mesti bakal mbok oyak lan mbok cekel. Mula anane aku mung sarwa manut. Piye? Anane aku mung sarwa manut. Manut piye? Yen aku arep mbok pek bojo, aku ya ming pasrah pati urip marang kowe. Kaya aja dolanan atiku. Kaya aja dolanan pikiraku.
Apa sing tak rungokke ya apa pancen kepara nyata? Ora nyata sabab apa? Bumi langit dadi paseksen. Bumi langit dadi paseksen yen to aku gelem dadi pek bojo karo kowe Prabu Kalasreng. Wadah! Seneng-senengku aku ora mbutuhke mban sing pekok-pekok wak cokoti do tekaning pati. Aduh kananmu piye Dik? Aduh ora ngerti apa-apa Aku mati cokot karo Prabu Kalasreng. Ayo do golek tangga. Wala kaya mlaku ing wandi peteng kepapak obor sastra biar padang trawangan. Kaya ketiga ngerak agak-agak dumadakan ana udan dres ingkang kawasa nelesi atiku Waradrawati. Ora dalah. Kalasreng Piye? upama aku duwe panjaluk Prabu Kalasreng kersa apa ora? Kowe njaluk apa? Njaluk. Ora bakal aku wegah maringake marang kowe yen perlu kowe njaluk patine prajurit 80.000 cacah tak geceke sirahe kabeh. Apa kowe njaluk nganggo nyamping mas ginepeng apa kowe njaluk nganggo suweng inten sak kurungan jago? Apa kowe njaluk nganggo ali-ali gedene sak pelek Vespa? Bakal tak wujudi. Aku ora bakal njaluk bondo donya Ning aku njaluk karo sampeyan. Sadurunge mengko garwa aku tak suwun siram jamas pitung. Iya kuwi pitung tuk ing sendang ingkang mapan ana ing ereng-erenging gunung ingkang cacahe 7. lho. Bakal pirang dina le rampung. Aku kudu siram jamas ana ing sendang ingkang metu utawa ingkang mapan ana ereng-erenging gunung ingkang cacahe 7 tegese sendange ya cacah 7. Iya sinuwun. Mung kuwi wae panjalukku yen sampeyan bisa lakonana yen ora ya wis aku balekno ning negara Ngamarta. Ning nek sampeyan bisa nglakoni lakonana Tak lakonane. Menapa sinuwun kok katingal bungah penggalihipun Deh wonten dawuh aku bakal duwe garwa ayu Deh Waradrawati sing tak colong tak lebokke ning taman mau tak tanting dheweke sago ngladeni karo aku Deh inggih sinuwun derek bingah nggone aku lungguh dampar keprabon dijejeri Prameswari Waradrawati kowe nek sebo nganggo kacamata ireng men yen kowe nyawang Waradrawati kowe aku ora weruh mergo aku bakal sujana karo kowe mboten sinuwun mboten badhe wantun Deh wonten dawuh negara tunggunen lho panjenengan badhe tindak dhateng pundi Drawati njaluk syarat aku kudu siram jamas
pitung sendhang ingkang metu saka ereng-erenging gunung cacah 7. Tegese saben ana gunung ereng-erenge eneng sendhang aku kudu siram ana ing kono, siram jamas. Monggo kudu 7 cacahe. Mekaten sinuwun ya, lajeng badhe pinten dinten anggenipun paripurna aja mbok etung wonten kelakon penjangkaku. Tungguna negara aku tak budal dina iki menapa pareng nderekaken para wadyabala rasa ijen wae mesti kelakon. Abel prajurit kon samapta ing kanthi sawiging dirimbok menawa Drupadi digoleki karo wong Amarta aja nganti kelakon diboyong meneh. Nur inggih ngestaken dawuh pandongamu ya teh muga kelakon penjangkaku teh. Jroning aku ndelok lehmu kegojekan. Bareng aku nyawang Bagong kok atiku sedih. Ora wonten apa aneh-aneh. Wong Bagong wis ceria kaya ngono kok. Panjenengan menggalike Bagong kok dadi sedih. Nggih, Pak. Bagong we atine seneng kaya ngoten kok sampean malah penggali sedhine wonten apa? Aku dadi kelingan jemuah kliwon sing kepungkur. Nggih. Wonten apa, Pak? Aku ki ngimpi mongko seprene wis lali ning bareng karo Bagong kok dadi kelingan meneh. Ngimpi napa? Bapak nyimpen napa? Kok dadi nyawang Bagong kok kuwatir? Jroning ngimpen tanpa kanyono-nyono kok. Omahe Bagong kuwi ewuh. Waduh. Terus? Omahe Bagong ewuh. Ewuh napa, Pak? Ewuh mantu mongko sing nyandang manten kok Bagong dhewe gek mantene wedok ora ana. Gong, Bapak ngimpekke omahmu ewuh kowe dadi manten. Asik. Lho kok asik piye iki? Kowe ngerti tegese ora? Nek sing jeneng wong diimpekke ewuh ki bakale nampa apa jeneng iki lelakon sing elek. Nek jarene wong muni dadi manten kuwi cepak patine. Gugon Tuhan. Wonge mbok percaya karo sing gawe urip ora percaya karo impen. Arep diimpekke dadi manten dina ping 4 nek sing gawe urip bro mestheke mati ora bakal mati. Terus Semar kok tak percaya. Rasa dipercaya Mil. Wis ben nengke wae aku arep dadi manten, arep dadi apa-apa sak karepku. Ning tumrap aku kok atine bapak tratapan. Rasa digawe tratapan. Santai wae pokoke Mil. Miat langening kalanggewan aklar pandan moncar. Tinon lerga konang surum sorot etan padang kasoran pacaring purnaming kekono dasari mongso katiga praptaning Raden Werkudara dumrajak tanpa harapan lang-langing triya mangu kong ganduan ring mangu
Semara remang swamya ngambreng kadi karunaning kaswase yane marga memalat kung dosang gondo astrat mojo Ndara warku Dara bekti kula Den yo Semar tak tampa bekti kula Ndara Loro Garing tak tampa bekti kula Gus yo Petro tak tampa bekti kula Bos yo Bagong tak tampa enten apa lah kok dadi sampeyan rawuh teng Karang Kadempel wah Semar praptaku ning Karang Kadempel wigati mung bakal nanting karo kowe. Nanting perkara napa? Kowe isih tresna apa ora karo Pandhawa? Nek kula matur tesih tresna, apa ing Mbak tak jaluk mesti mbok wenehake. Mestine ngaten. Tresna kula mboten saged kinten-kinten, Den. Nek kula ora tresna karo para Pandhawa, tangeh kula nderekke Pandhawa ngantos dumugi sepriki niki. Ning saka gedene tresna kula kalih para Pandhawa, wekasan kula nderekke Pandhawa ngantos sepriki niki. Yen pancen kaya ngono tak kandhani, nggih. Yen to bendaramu para Drupadi ilang saka negara Ngamarta. Ilang? Yo. Lah sebabe aku dhewe ora ngerti. Wis digoleki menyang endi papan ora ketemu. Tumuli aku sowan Durna bapakku. Kowe ngerti dhewe. Durna wis menehi ngelmu pirang-pirang kelawan aku. Lan ora nate goroh karo Werkudara. Nggih, niku guru sing apik, guru sing becik. Durna tak takoni menyang endi lunganing para Drupadi. Jarine Durna, para Drupadi Mbak Yuku bakal bali nyang Praja Ngamarta. Waton aku iso ngaturake tumbal. Tumbal pripun? Wah, tumbal menungso. Tumbal menungso sinten sing kudu nggo tumbal? Aja kaget aku tak kandha karo kowe nggih. Jarine Durna bapakku sing kudu dadi tumbal supaya dadi srana para Drupadi bali nang negara Ngamarta. Wah, Bagong anakmu. Mlayu, Gong, mlayu lek kowe srasa wae. Piye kae? Jenenge we Ndara Werkudara. Lah kok dadi mentala karo anakku. Mung merga saka omongane Begawan Durna. Tole Bagong mbok menawa iki numusi impenku sing tetek tanggo-tanggon ya. Nek nganti ana apa-apa aku sing ora trima. Nala Garing karo Petruk, ayo ning negara Ngamarta. Nek Bagong mengko tak wangeni. Tekan suruping srengenge ora katon. Neng negara Ngamarta aku arep nutuh karo para Pandhawa. Melayu mau ngapa ya? Asurane Gareng karo Petruk, Gong melayu, Gong. Melayu, Gong, mane modar kowe. Neng aku ora paham masalah iki apa. Aku ya mung waton kesusu melayu kok. Ning kok Ndara Werkudara kok ngoncet karo aku, kok ngoyak karo aku ki masalahe piye aku tak ngerti. Digenahke Mas. Sampeyan kok ngoyak kula kok mempeng men. Bagong. Nun. Kowe kudu manut karo aku. Manut piye? Para Drupadi bendaramu lunga. Lho nanti. Aku ora ngerti. Digoleki ora ketemu. Tumuli aku kandha karo bapakku Durna, ya guruku. Para Drupadi iso bali marang Praja Ngamarta. Waton aku ngaturake tumbal. Hah? Ndara Drupadi kondur teng negara Ngamarta wonten panjenengan buka tambal ban. Tumbal. Budhek. Oh, krungu
aku tambal ban. Wah, wong edan. Tumbale sapa? Tumbale kowe. Hus. Waton ngendika. Terus saiki dibandingke para Drupadi menika nuwun sewu, Prameswari. Prameswari. Oh, Prameswari. Kok dadi dimenggo ditumbali karo nyawane bakone sampean duwe nalar apa ora? Didhawuhi Durna bapakku. Durna ki akeh gorohe mbangane nyatane. Nyatane karo aku akeh sing numusi ngendikane, mengkare kowe bendelem apa ora? Nek kula ora gelem, Tak peksa. nek kula gelem, Tegese kowe tresna karo para Pandhawa. Pandhawa ora tresna karo aku kan tresna karo Pandhawa. Entuk berapa macem? Oh, keduan. Nyemplung kali bisa berapa langsung apa-apa tak tabraki tak kira debok tak tabrak kok ajar semen harus yang penting selamat pokoknya sekali sengara wani jegur sekali wah wis iki kok dadi kok wah apa iki numusi anune apa ya impene Semar kae apa ya. Jadi aku dadi wah wis ya kok ya bener to ya impeni aduh. Wah wis lunga dhewe ra ndek apa-apa ra ndek sangu. Golek dalaning pati wae nek caraku kaya ngene iki ra duwe kanca, ra duwe sedulur. Golek jurang gak nyemplung jurang. Jurang jero. Jurang jugruk. Wanci bedhong bebayane. Nyemplung jurang menciraku entuk padas cuti pecah modar sisan bembangan aku ndereke ndara Pandhawa ming arep diprenak pati kok golek dalaning pati aku. Dhuwur munggah bukit plung ngono glundung siraku entuk watu tuak pecah metu getih mongko ora mati lara kejet-kejet ora ono sing nulungi piye ya ora ya wis lah gak salah malah pikir aku tekan dindi wis nyemplung jurang wae ah. Iki ngarep iki ana jurang. Mbok tulisane Bukit Bintang. Pathok apa ya semenarana engko aku nyemplung Bukit Bintang plung. Glundung. Tiba ning omahe Risa. Apa iya malah ora sida mati mah nggon aku urip. Cilaka ta? Malah tambah nyawa. Ha wis ning ora wong omahe Risa ado karo Bukit Bintang kok. Kene aku tak penerke nggon watu-watu kae mbangane kesuwen urip nang alang pajak. Oh iya. Kon sing langit kelap-kelap
katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking Dias Baliwur kencang warudayong pak pong bolong kali cedhe sapa sing gawe mula kayangan geger lah kok dadi Bagong golek dalaning pati dadi gara-garane kayangan lah Bagong tangi ngger Bagong dewa kok dapusi wong hidepe we krip-krip kok gayane mati kuwi jenenge wong merem ning ora tewajo tegese hidepe keder Bagong tangi aja kaya bocah cilik kaya ana swara ya apa iki malaikat dengkelmu kira ayo melek ora ayo melek pulo wala panjenengan sapa panjenengan sinten lah ora ngerti kok panjenengan gayane kaya wong tepung-tepung kae soalnya kulino nang pasar kaya wong tepung ben iso silidit wo median ora panjenengan sinten Bu Kulun ulun berrata-rata walah lam-lam perjiwatan boyo mirah boyo ingsun sun permak dadi ndika Bu Kulun ngaturaken sembah bekti kula konjuk Bu Kulun iya ulun tapa pangesturun tampan ana kula pundi nggo jimat paripe daerah ning kasantosan Bu Kulun piye wonten apa panjenengan mrebeki kalian jasad kula Bu Kulun Bagong nun kita aja nglalu lho niki kula mboten nglalu kok kita nyemplung jurang glundung kula paske ngisor blethokan Bu Kulun dadi empuk mboten bakal tekaning pati kowe lah trondolo iki dewa kok dapusi karo titah nggih Bu Kulun niku ana pancingan pados dewa mandhap wonten ing jagat ternyata dewa kepancing Bu Kulun dadi kita ki ora niat mati to lho urip dinikmati kok mati Bu Kulun Pak pancen bedias tenan kok terus Bu Kulun badhe menapa ulun bakal mitulungi kalawan jeneng kita matur sembah nuwun Bu Kulun pirsa piyambak ndara-ndara kula Pandhawa badhe ndadosaken kula tumbal ya Werkudara terutama Dewa kok omongane kok basa Indonesia Bu Kulun saking Cibitung Cibitung jengkulmu melocot ora Dewa anu Werkudara sing utama sing bakal mateni kalian jeneng kita iya ta nggih Bu Kulun anjir kita arep ngapa lho kula nyuwun senjata pitulungan Bu Kulun kita aja kuwatir kita bakal ulun tulungi kita rasane dinendi nang kene wae terus iki engko deloneh ana Nalendra Yaksa sing jeneng Prabu Kala Sereng apa Sereng Sereng kuwi kalahna patenana mengko busanane agemen negarane kita ingkang ngagem serius Bu Kulun iya tenan ini dia si Jali kelakon penjangkaku dadi ratu nek dadi ratu arep males ngudi tuwa lara wirang atiku karo sing jeneng Plekudara iya ning pripun anggere kula badhe ngawonaken Rani Jayaksa wong nyatane kula niku wong ora ndek kadigdayan Jaya Kawijayan kula ndek kasekten kita ulun paringi wujude pusaka karan kalung robyong mekaten Bu Kulun iya pundi Bu Kulun ya tampanana Data laruta saking godha sang Kurakala yen amutusa sang Sri lho kalung kok kaya ngeten Bu Kulun menika wonten dusun kula dipun wastani genter nggo nyogok matamu kuwi Bu Kulun ampun emosi Bu Kulun niki genter ning ewa semono Bu Kulun nyebut kalung robyong mboten dados menapa kula anggap niku kalung robyong ya salah dadi apa matur sembah nuwun Bu Kulun ya nek ulun kondur makayangan ya titanana nek ana buta jenenge Kala Sereng patenana kuwi engko nglenggahi negarane
Kowe tak kandhani kala sereng ki sing nyidra para Drupadi. Wedan. Para Drupadi mengko tantiken dadi bojomu. Serius? Ora tenanan. Ya mung dienggo balekke para Drupadi marang negara Ngamarta. Oh nggih Bu Kulon, kita kuwi abdine. Nggih Bu Kulon. Mengkaten mawon Bu Kulon aturi tindak wonten ing antariksa. Ya. Ulun kondur makayangan ya. Bagong nggih Bu Kulon ngatos-atos. Kurang ajar kita ya. Kalau dewa mabur ning dhuwur kita kok disogok. Sak kayang nganti mak plethuk suarane. Mboten mletes to kulon. Ora. Warna-warna wis kundur wae tangane sing apik ora. Dadi srana aku nek arep mukti ngawibawa Nyakrawati Mbah Dendra. Sapa sing ketok ratu buta jenenge Prabu Kala Sereng pateni dening Bagong Ganing atiku. Iki wong kok wis ngatungke wujude pusaka. Bagong, kowe sapa? Kala Sereng. Hah? Kala Sereng. Kala Sereng? Iya. Negaramu? Giri Kadasar. Yakin Kala Sereng? Iya. KTP? Lho. Engko nek ngapusi salah wong aku. Atuh Giri Kadasar Prabu Kala Sereng mate dening aku. Iwang pulun rada kon nganggo sandangane. Wah. Lobok kabeh mesti. Gedene ra jamak-jamake. Ra gleleng aku saiki. Wah, wis. Ukirane keris kaya lho, piye? Wah. Sugih Bondo Bandu. Kawula Giri Kadasar. Ratu Gustimu tekaning pati. Aku Prabu Kala Sereng. Ya Prabu Patokol Bawarsari. Patokol, awas aja kuwale. Patokol Bawarsari ning lenggah nang Giri Kadasar. Inggih sinuwun. Ratumu pateni. Inggih kula sampun ngertos. Aku sing iso mbedhak negara Giri Kadasar mula aku ing lenggah dampar Giri Kadasar jejuluk Prabu Kala Sereng. Ning gandeng Kala Sereng ki Ratu Gustimu aku mong jenenge padha. Inggih, panjenengan mawi nami as jejuluk sinten? Prabu Pakon anu Patokol Bawarsari. Patokol Bawarsari. Teh wonten dawuh. Kowe tak utus tindak pundi? Mangkat nang negara Ngamarta. Inggih. Aku bakal nggarwa Dewi Wara Drupadi ning kudu wayuh putri Ngamarta. Lho, sinten malih? Dewi Werkudara. Nuwun sewu. Werkudara menika jaler. Asa aku lanang wedok gelem. Dewi Werkudara kon tekan kene tak dhaupe. Menawi boten purun gawe geger negara Ngamarta. Sendika. Para Drupadi
Kula wonten dawuh sinuwun. Piye? Prabu kala seneng karo aku bagus endi? Sami-sami awonipun. Nek aurane ketok aku ta aurane. Inggih. Ketobat sandangane lah kok apik men pirang-pirang. Nyengkelit keris, nyengkelit bendho. Iki nggo mateni mungsuh, iki nggo sambi golek ramban, Brodroban. Inggih. Terus kowe sidane gelem karo sapa? Purun kaliyan Gusti kula Prabu Patokol Baworsari. Asik. Ning aku ora arep ngijabi karo kowe nek urung entuk garwa nomor 2. Sinten? Dewi Werkudara. Mekaten. Heeh, mula kowe manjing ana ing akekku kecubung. Inggih. Ingkang pundi? Sing jari manis. Inggih. Tak gawa ning negara Ngamarta mbok menawa pateku ora iso mboyong Werkudara, Werkudara boyonge karo Drupadi. Ngestaken dawuh. Kresna tan tulusa anyakra ring mring Sang Resi Jahnawi Suta Arjuna wonten paring adhawuh Werkudara suwaning negara Ngastina lha kok tekan dina iki ora bali-bali mampir ngendi kadangmu Jodipati kula piyambak mboten mangertos namung Kakang Mas Jodipati menika menawi sampun sowan dhateng Sukalima biasanipun katrem lenggah sawetawis wonten ing pertapan Sukalima. Ora kok, lah kaya apa? Kaya apa? Arjuna. Kok nganti suwe si Adi nggone nyuwun pirsa aran Begawan Durna. Apa si Adi kampir dhisik marang Sukalima? Ora. Lah saka ngendi? Wah, Durna tak takoni. Wara Drupadi Mbak Yuku iso bali marang negara Ngamarta ning syarate ana. Nggonku suwe mau mergo golek syarat. Syarate apa? Syarate kudu nganggo tumbal. Lho, tumbale sapa aku tak takon. Wah, tumbale sapa? Wah, jare Durna bapakku tumbale Bagong. Terus Bagong kudu mati. Lah terus nggonmu suwe ora kondur marang negara Ngamarta ki mau sowan ning Karang Kadempel. Yo. Terus Bagong wis tok pateni. Wah, ora tak pateni ning sajae wonge nglalu mergo wedi karo aku. Kowe kuwi sentosa ning kurang pitung. Ngerti? Urang pitung piye? Kowe kuwi digdaya. Kowe kuwi ampuh. Ning kurang pitung, kurang gelar sarta gulung nganggo nalar sing ganep. Coba to hitungan. Lah kok dadi kowe mentala karo Bagong mung diapusi karo Begawan Durna. Durna ora ngapusi. Ning sagedhakan iki Durna ngapusi. Dasarmu apa Durna ngapusi? Merga Durna kuwi lenggah ana negara Ngastina. Mong Ngastina kuwi siji wae ora ana ingkang seneng karo Pandhawa. Pendak dina ingkang dirembug, mung piye carane mateni para Pandhawa, piye carane gawe cintrakaning para Pandhawa. Mongko mateni Bagong, mateni Panakawan kuwi wis diancam dening Kurawa. Mataun-taun suwene ning ora kelakon. Lah kok dadi saiki patine salah sawijining Panakawan malah saka Pandhawa dhewe iki kowe iki nalar apa Rudra? Ana buta sapa? Kula Prapate Kunjara Yaksa. Kunjara Yaksa, inggih.
wigatine sowan dhateng negari Ngamarta. iki wis tekan Ngamarta ya mung papane ana ing pagelaran. Kowe matura mengko tak aturake marang Nyai Prabu Darmakusuma. Dipun utus Ratu Gusti kula. Ratu Gustimu sapa? Prabu Patokol Bawursari nglamar putri Ngamarta. Lho. Putri Ngamarta sapa? Naminipun Dewi Werkudara. Sapa? Dewi Werkudara. Kapok ora kowe. Ki lho gagahe semono kok dianggep wong wadon. Werkudara. Nggih. Ana sing arep nglamar karo kowe dianggep wong wedok jenenge Dewi Werkudara. Wah, cakem e. Janaka Wonten dawuh. ora sameru-meru lho. Mboten. Wis ben. Kowe hukumane kakangmu. Hukuman menapa? Lho, iki mau tak jlentreke akeh banget kowe ora mirengke to. Oh inggih, Koko Prabu ngestaken. Ayo ditonton. Monggo kula dherekaken. Wah. Uta jenun. Kowe medokke Werkudara. Jeleh nyawang jagat. Jeleh nyawang gelaring rembulan. Wae Raden Werkudara ayo tak boyong neng negara. Ngiri kadasar didhawuh Prabu Patokol Bawursari dasmu. Wah! Sembodole dandan. Metu dela gajul Werkudara kok kalah kowe. Tak dongake muga-muga kecemplung neraka ya, Teh. Diajeng. Wah, do ayune. Ayune tumbak undang nang neng. Aku calon guru lakimu Dewi Werkudara. Sopo iki? Ratu rupane kaya kadal. Kadal dilat kowe kuwi sayang. Wah, sayang apa? Sayang 150. Diajeng aku Prabu Patokol Bawursari. Waduh Dewi Werkudara awak-awakmu jan kowe kulino senam ya. Kok awake kenceng ora jamak-jamak. Wah, cerewet. Aku lanang. Oh, so lanang ya gelem wedok ya gelem. Aku apa-apa gelem aku. Aku ACDC Dewi Werkudara. Wah, pecah ndasmu. Pecahan. Kowe ora iso mecah karo aku sikep tambunge tenang. Edan. Wah. Sayangku. Wah. Oh, dus. Tulung. Jaluk tulung apa? Wah, aku kalah. Musuh Prabu Patokol Bawursari. Lah nek kalah ki tegese gelem dirabi. Mo. Gelem to wong dadi bojon ratu kok. Wegah, isin aku. Rasake ora kowe saiki kepirangan? Wah. Kawula Ngamarta semono akeh sing padha nonton nggonmu perang, do keplok-keplok. Mergo wis padha ngerti ento kowe mentala karo Bagong. Wah. Ngerti ora? Yo, aku ngerti. Ngakon luput.
Aku ngakoni luput. Upama Bagong mengko isih urip kowe gelem njaluk ngapura. Gah. Ya wis wegah kono dirabi karo Prabu. Gah. Oh. Regu dara kok lagi iki lho. Jireh iki aku lagi ngerti iki. Ora jireh. Gila aku. Wis kowe nang kene wae. Wah, aku dicedhahi Prabu Manunggal Bawarsari. Ora, kowe wis nang kene kok. Tak goleke jago. Ora suwe-suwe. Gelis-gelis. Sadurunge jago kuwi mangkat perang sangonana rasa luputmu marang jago-jagoku iki. Mar. Kula Njaluk ngapura. Sing ngempun nggih empun ning ampun terus kaya ngoten. Yo. Areng. Apa? Ora gayar reng kowe iki ora nek padhang kabeh dincim kapok kowe. Wonten dawuh njaluk ngapura. Nyawa nyawane Bagong ya, Tru. Wah, aja nangis, aku ndak saya rumangsa kleru. Nggih, mpun. Petro. Kula niku seguken. Kowe mau ora ngombe kok ndarani nangis ora. Wah, semi. Njaluk ngapura. Nggih, pun mboten napa-napa. Nala gareng karo Petruk dalem ndara. Piripun, Den? Ratu ngamuk kae sampurnakna. Napa kula menang? Wis tak tontonen dhisik. Oh nggih. Iki dhewe mlocok. Terus? Ya. Padake nanggap dagelan kowe, ha. Jenenge Ratu Girika Dasar Prabu Patokol Bawarsari. Ingat. Ding. Aja kleru, aja pakon Patokol Bawarsari. Kaya ora pangling ya, Tru. Ora nak aku ya. Mbok raine iki ditemplok-temploki wulu kae banget ya. Tetep ora pangling aku. Iki sepatuku iki sandalmu ngono kok ketokan. Oh iya ngono kok. Ayo, mungsuhmu aku. Mati jeneng aku samplok. Tubruk Tru ya. Iya. Den gulung dening Panakawan kekalih Prabu Patokol Bawarsari. Ical wujuding Nalindra Girika Dasar iki Lurah Bagong Sumawana Sang Dyayuwara Drupadi. Wah! Ya, ra tenan ta. Yayi Ratu, inggih kasinggihan Koko Prabu. Wonten pundi to kok tindak saking negari Ngamarta? Cinidra Nalindra Girika Dasar Prabu Kala Sereng. Nanging Prabu Kala Sereng pejah dening Bagong tumuli kula dipun singetaken. Piye? Sida gelem ora? Ora Bagong, ya kurang ajar. Wah, wis. Mas tuku obat. Aneh-aneh ora. Bagong ora kurang ajar kae bendaramu kok sida gelem. Bagong.
Kowe iki jak omong piyayi kok meneng wae to. Apa mripatmu kuwi? Ayo ki mandeng mburimu ae. Karepe piye karepe? Teruske saiki wae piye? Yo. Aku dendam karo Werkudara. Mentolo-mentolane arep mateni karo aku. Aku njaluk ngapura. Penak. Men njaluk ngapura. Aku munggah gunung dengkulku lecet-lecet. Kita tukake obat merah entek 350. Kapuhe entek 75. Nah ora ragan ngono iki ora entek aku. Wah, Rai Joli. Dijoli mengko ndak malah ora prayoga. Dijoli. Yo. Kene ora mung ngomong tok. Rasa ditung. Dadak disuwiri nang jero sak. Terima kasih. Njaluk ngapura. Ora apa-apa padha-padha. Rumangsaku kok anggere dijoli dhuwit kok njur nyawa enteng-enteng. Ada kaya itu. Aku mengeketan papat ki maksude piye? Obat merah 350, kapok 75. Kapuk 75 nggo ngapuki ndasmu piye? Oh ya wis semene terima. Oh, aku ya. Bagong senengane kok aneh-aneh. Nggih, sinuwun karang nggih nek mboten ngoten niku. Lah kowe iso dadi ratu barang. Nggih karang lelakone kok mboten pripun-pripun. Ning kowe iso labu-labet tumraping negara Ngamarta. Nggih. Kowe ngundurke Yai Ratu Wara Drupadi. Nggih. Aja kuwatir mengko Werkudara wis maringi kowe bakal entuk saya akeh saka Yai Prabu Puntadewa. Nggih lho. Iya. Niku sing ngomong sinten? Aku sing ngomong. Wah, wis. Jelas ming ora ana nyatane ta. Lah iki ming senengane ming anu memberi harapan sih. Kresna iki Kresna ndasmu kuwi kok. Prabu Kresna kok Kresna. Ah salah sampean niku memberi harapan aku ora seneng nek carane ngoten niku. Ya sing baku kowe slamet Werkudara sesuk aja kaya ngono. Ya. Yai Wara Drupadi ya tak suwun sing pranyitna ngati-ati. Ya. Kinarya Srana Bagong iki dadi kaca benggala. Lamun nadyan to kowe kuwi kawula cilik nanging ento wis nglakoni lara lapa. Samengkone undu-unduane mesti bakal apik lan becik. Contone kowe arep dipateni karo Werkudara, kuwi dadi kasutapanmu munggah gunung, jegur jurang. Nganti kowe entuk kamukten negara Girika Dasar ora ketampung sak uruping damar sak umuring jagung. Nggih. Iki kinarya tuntunan lan kinarya kaca benggala marang sapa wae ingkang padha mangerteni oncekaning lelakon iki Bagong. Oh nggih, matur sembah nuwun. Werkudara. Nggih. Ayo kabeh manjing telenge kedaton. Wah, iya ayo tak dherekake. Oh
Rama